Wida Jangka Jaya Bos. Iki mau nek untuk dhewe mau piye lho? Boten kok, Pak. Kok boten lagi? Nggone calanang. Calanang. Nggih, tak jaluk diwenehke enten syarate kula kedah dadi bojone kula nggih purun, Pak. Dadi iki mau calanang. Kok jaluk diwenehke ning ana syarate kowe kudu gelem dadi bojone. Nggih. Lho bocahe bagus apa ora? Bagus. Bocahe ganteng. Lah nek bocahe lah nggih mriki kok. Arep rene malah, Nduk. Yo tak tenane, Nduk. Kaya apa bocahe? Nek kadung ngono kok ora etung, ora idep ana wong tuwa. Sapa le? Kula Sutejo. Bener kowe Sutejo? Nggih, Iki mau wekmu. iku kula sing nyolong. Lho iki apa padha malinge padha olone. Nggih, Iki kok waneke anakku. Kula Nek ngono pasrahke sarate. nggih, Niken sasi anakku kudu gelem dadi bojomu. iku leres. Kowe seneng tenan. Lahir batin kula tresna kalih Ken Sasi. Lah kowe piye, Nduk? Kula nggih mung kadung seneng lah kok. Iki tembung umpama lho. Wong tuwa ki ngarepe sing apik nek umpama kowe ora kelakon dadi bojone Sutejo ngono. Ora mau malah, Pak. Lho lah kowe piye? Gedhe tresna kula kalih Ken Sasi. Menawi boten kelampahan kula urip barengan kalian Ken Sasi. Kapilau kula mati. Ngono. Padha gedene sesantimu. Sah-sahane Wida Jangka Jaya. Nek ngene, Nduk, lan kowe Sutejo. Mbok Ken Sasi mbiyen ki duwe kekudangan. Dadak kekudangan. Iya, Lajeng kekudangan itu kenapa? melih sadurunge tinggal aku karo Ken Sasi ki. Umpama besok pakne dewasane anakmu ana sing kepengin empek bojo, kudu gelem sungkem lan bekti karo kowe. Ngono welinge. Wong sungkem. Iya, Kula sak. kowe tenan lho, Nduk. Kowe welinge simbokmu dhisik. Gampang nggih, Pak. Ya, Sedayu. Ah, Menawi niku pamundutanipun tiyang sepuh pun Ken Sasi. Iya. Saguh. Lajeng kaya napa kula badhe sungkem kalih tak sampeyan. palinani waton kowe gelem sungkem ning ngarepe Sedayu. Oh, ngaten. Ya, Sedayu. Ya, Kula Sutejo calon mantu sampeyan ngaturaken sungkem. tak tampa tampanono iku lho. Ya kok enak, cilik rang rumat, gede-gede arep ngepek. Mung dijoli Wida, kurang ajar. Sampeyan iki kok tega lah kamu kok kula niku pun kadung tresno kok, Pak. Tresno yo tresnane wong tuwa ora sarujuk. Boten kula badhe Duh, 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 duh. Ken Sasi. Tak wujudi benjalmu tekan omahku. Nglamar karoku. Nanging apa lho ora? Wong tuamu ndomono karo aku. Saya ora setuju yen to daupan karo. Yen to bapak ora entuk aku dadi bojone, Kakang. Saiki tak rawuhi aku lunga saka omah, malah kapor aku nggawa anane Wida iki. Dadi ki keboti karo aku. Ninggalke omah. Ya, Kakang. Yen kaya ngono rasah dadekke bali urip ning omahku. Ayo, Najan ing mengkone uripe kaya ngopo sebab bisa bebarengan ae. Kurang ajar. Mergo kowe anakku ani karo wong tuwa. Anakku lali karo aku. Wong tuwa sing ora kena diajeni. Iki aku sedaya. Arat. Nek pancen ngajab karo patine Sutejo. Aja ngluputke karo Sutejo yen aku kurang ajar karo kowe. Peken anakku nek langke ana wong kene. Sedayu luwih Lakon mati saka tanganku ya Gusti.
kene aku atrimo tak tampani Wido Cilaka saka tanganku. Tinggal sasi Bandung. Aku ngerti kowe bekti karo wong tuwa. Iki wis ana tetembungan wong utang nyaur nyilih balik. Aja nganti kowe namani wong wadon iki. Mergo yen nganti kowe namani Wido karo wadon iki. Getun keduwung ing tembe murine. Kok sakit ngaten, Pak? Sedayu kok nganti kondo sing kaya ngono. Indraswari rikala ning Taman Sari punang jabang bayi sing tak gawa. Putraku mentis dayu. Putraku mentis dayu aja kadang iki putra. Dewasane putramu ya iki liket sasi putramu. Lajeng kados pundi kahanipun Rama? Mergo saka tumindak istayu. Nanti ibu pisah marang Ramamu. Lha bisa papriya nggih? Ayo padha bebarengan goleki marang Ramamu. Nganten Rama Astro Ramamu ayo ayo. Jenengmu sapa Cah Bagus? Aku Sutejo. Sutejo. Bener. Isih Joko apa wis ndek bojo? Isih Joko Ting. Isih Joko? Tiwas kebenaran banget. Kok tiwas kebenaran satenane iki sapa? Aku Kartika Rukmi. Kartika Rukmi. Ngerti yen to aku si Joko kok banjur guyu ngakak satenane apa to karo? Iya wae. Aku mlaku siji butuh aku golek Joko. Gelem ra gelem tak keloni. Apa sampean iki ora ngilo? Sampean iki wis tuwa, aku si Joko. Lho, Aku mau ngladeni karo kowe. lho Loh, aja Bapak! Pak, Ayo mulai. Teja. Iya, Pak. Ora ngrasakno nasibe dulur malah ora mulai bingung ngomong tuwa. Mulai Pak iki nek ana wong wedok bento, Pak. Biarno bento cemplung kali jauh. Lu setengah tuwa kok kepengin njaluk tak keloni, Pak. Wah, celaka tenan iki, Pak. Pak, aku njaluk tulung apa? Ya mlayu rumangsane. Iki piye, Pak? Pak, Wong rada tuwa, setengah tuwa, Pak. edan ning rupane rada ayu. Ya rada luwung. Tak obenane aku. Sampeyan Tuwa lah bento jak wis ngono. tenan kok piye sampean iki kok. Lho, Pira boyo? yo bajul. Markal ngomong. Jebule kok ya awet umurmu Wirabaya? Sampeyan tuwa-tuwa malah blondole nek karo-karuan. Minggir ya minggir. Ajeng lah Kok wis napa? ra tak butuh aku seneng karo bocah kae. Jabang bayi nyebut sampean iku. Nyebut perkara apa? Wis tuwa kok ora ana marine, kok men lanangan mawon sampean. Anggere sana Cah Bagus aku ra iso mari. Nggih, monggo. Lah terus kersane ajeng kali-kali kok. Iya. Ayo. Kowe minggir ya. Ayo. Iya. Monggo. Ning tak derengipun kula tak crita sithik mawon. Nggih, Apa? sampeyan nalika do selingkuh kalih Kabang Seto nika konangane kok to. Ngantos sampeyan dipegat ditundung minggat. Sing dadi korban iku kalebu kula ingkang Putra Teja Kesuma. Ingkang Putra Teja Kesuma dipasrahke kula kon balik ning desa. Lho. Teja Kesuma kula daku dadi anak kula teng desa. Boten lho. Kula rumati sakniki wis dadi Joko Gedhe. Marga uripe ning desa jenenge kula ganti Sutejo. Lah Sutejo niku nggih niki bocahe. Kepengin turu karo iki?
dhewe ya kowe. Ngomong ae. Aku kok becek tenan. Sutejo, sing ditimbang ngapuramu yo. Jadi aku mau tuamu wadon. Sutejo. Aku ora dene wong tuwa wadon sing kaya kowe Kartikormi. Wong perkara kowe ngujung senenganmu. Kowe lali anak lan bojomu apa kaya ngono kuwi dununge wong tuwa wadon Kartikormi. Saben dina aku nangis pengen ngerti wujude wong tuwa wadon. Nanging nganti aku gedhe ora ngerti. Bareng aku ngerti mah tumindake kaya kowe Kartikormi. Aku jaluk ngapura, Ken. Aku jaluk ngapura. Selawase aku bandahku kowe wong tuwa. Lan selawase aku ngapura karo kowe Kartikormi. Aku jaluk tolong. Sutejo. Unak kowe puyo kira aku mau kamu wadon, Ken. Kartikormi. Kowe kepengin tak dadi wong tuwa-tuwa. Yo. Nanging aku dhewe pejaluk. Patine Klabang Seta. Kowe kondange cah. Apa kaya ngene aku salah? Kowe kok om nyentak-nyentak omongan banter. Ulang-ulangane sapa niki? Mergo aku gelo Pak dene wong tuwa wadon sik. Kowe gelo oleh omong banter kena. Ini karo kancamu. Kae luwih tuwa timbang kowe. Jojo. Iki Kartikormi kae wong tuamu wadon. Arep elek, arep salah iku lakone dhewe. Wis gelem lenggono salah, njaluk ngapura karo kowe. Lho ngapura kok emoh. Dadi apa kowe? Wong sing gawe urip kuwe gelem ngapura karo menungso, sing gelem njaluk ngapura. Lho kowe iki menungso lho. Sajakane kaya jak-jak kowe. Torto kowe. Dijaluki Kartikormi. Mung perkara kepengin mbok uwo ibu. Jalukamu kok aneh-aneh. Aku salah. Kowe jaluk patine Klabang Seta. Kowe ngerti? Klabang Seta kae wong sing ora enake wae. Mergo Kartikormi kepengin mbok uwuh wong tuwa, dheweke nekat. Mengko lamun ketemu Klabang Seta, iso-iso sing mati ora Klabang Seta, nanging sing mati Kartikormi, kowe bakal kelangan. Lho, Ibu Kartikormi. Tak goleki Kakang Klabang Seta. Kowe goleki aku. Iya. Arep bisa kelon. Rumangsane. Lah ngopo goleki aku? Aku goleki kowe gelem ra gelem saiki tak pateni. Wuh, Kok kuwi? undiane cak. Kowe arep mateni karo aku. Lho kowe nek ora iso mateni kelawan aku malah kowe dhewe sing mati. Klabang Seta. Nggih. Saka rumangsakmu menangan selawase menangan ra bakal. Nasibmu dina iki kari ning tanganku. Kowe tetep mati ning tanganku. Yo, padha-padha nampa piwulang so guru gongong ayo, temtoke paman kene. Ayo maju. Ora bisa maju. Klabang Seta Kartikormi mati sambyuh pas cara wong utang nyaur wong nyilih balekno jalaran nalika isih urip dheweke ngujo kasenengan yen kedadian kaya ngene iki urip marang tuwindak lan pakartine. Weluh Monggo nek papan kene ra ana sapa-sapa mung kejogoku. Yen kaya ngono kowe semateni karo wadon kae. dudu watak.
Aku ora jagal menungso. Aku ora mateni karo wong wadon sing mletak nang kono kan. Kowe ora sadar tak silak ayo cetha. Mati sing mateni mesti kowe. Mula saka kuwi, kowe kudu mati saka tanganku. Dadi kowe mojokno aku yen aku mateni karo wong wadon. Pancen nyatane kaya ngono mula. Kowe kudu mati saka tanganku. Ayo mati. Waduh. Aja bocah nek arepani. Iki lho sing tuwa. Sampeyan wani, Pak. Minggir aja wani dai-dai Musuh wong. bapak cilaka. Tuwa musuh tuwa. Nggih, Pak. Nah, anake wong arep dolanan. Nggih. Kowe meneng? Nggih. Tak igak rombonge poklek kabeh. Nggih, Pak. Takut teko, Pak. Ayo, dai-dai. Dai-dai ben poklek rombong mugi. Jo. Nggih. Jo. Nggih, Pak. Sute jo. Nggih. Golekno musuh liyane iki aku. Alah, musuhe yo mung siji kuwi tok, Pak. Iki tok. Iya. Sutejo. Nggih. Nek musuh iki. Nggih. Bapak gak wani. Alah, ngono kok mlopok sampean arep teko-teko. Doro. Tak golek. Kula nggih matur sing jenengan. Titip aku biyen. Alah enake karek takok titip aku ndi. Kula niku nganti apa-apa entek. Bondo donya peparing sampeyan kirang sawah kula gadekno kula gedhekne tejo sunat dadak bengek. Pun ngeten sakniki mun pinanggih kalih sampeyan titipane menawi panjenengan kersake monggo. Mung mawon kula nyuwun pangapunten keranten kula kemelancang den baguse tejo kesumo keranten urip ana ning desa sareng kalih kula. Nami kula genti Sutejo menika ingkang putra. Iki anakku. Kowe iki ora anakku dhewe, Jo. Kowe ngentekno sawahku sok ben joli lho. Dadi nggonmu gedhekno Sutejo, mbok rewangi sawahku mbok gadekno. Nggih dereng kuat tebus. Aja tebus. Lho, dol pisan. Wah ngejantentekan malah. Pun boten napa-napa kula ikhlas. Waton kowe ikhlas iso dadi barokah. Ndara, piye? Rumiyin asline kula ajeng matur ing boten wani. Matur apa? Lho, panjenengan najan sampean iku mung netepi dawuh, nggih to? Sambet kalian Wedha Jangka Jayabaya. Bener, panjenengan Wedha walat lho sampean. Pancen. Tumus to, keluargane kocar-kacir gara-gara Wedha. Mulane nganti aku goleki anak. Lan karepku aku arep goleki Wedha. Mila panjenengan ingkang dosa karep kula kepengin nebus dosa sampean lantaran Sutejo. Kok lantaran Sutejo? Sutejo kula kon goleki Wedha Jangka Jayabaya merga kabar sing kula krungu manggone teng Gunung Tenggerjo. Wedha piye? Wedha pun kelakon kula colong, Pak. Lho, ngeten iki mbok nak? Didikan kula. Percaya. Wedha wedok colong. Pun. Lah saiki ndi? Ngapunten piye? Nalikane kula nyolong Wedha ngepasi ana bocah wadon uga kepengin aku Wedha karo Jangka Jayabaya. Lah urusane apa? Aku mesakno karo bocah wadon kuwi dasare rupane ayu. Terus Wedha tak penehno ning kono ijole dhewe niku kudu dadi katresnanku. Dadi Wedha ora sida mbok kowe. Mbok ijole ta Wedha? Nggih. Sae lho niki. Didikane sapa? Didikane sapa? Yo yo. Ngapunten Pak. Kowe kok nek nganti kapusan ngono. Mboten. Jebul anake wong nyitak gotong. Takkan sing pangeran Aswara. Sarangan kali bocah wadon niku sinten? Niki anak kula. Jo. Kowe kok ndur ketemu bocah wadon iki ngrangkul iki. Niku katresnan kula. Iki nggih.
si sandane Pripun Kakang? kula nembung putra panjenengan dipun tresnani kalih anak kula. Kepareng menapa? Badhe kula tampi kanthi asta kalih. Lah nika napa wujude nggih? Bagus tenan Nduk Jebula. Pripun? Rumangsa ora bisa ngomong. Bareng ngerti kedadian kaya ngene. Nggih, mergo Suteja wis gedhe, putrane Kanjeng Pangeran Astrawara ya wis dewasa. Ngaten, apike piye bocah ben padha awon tegese omah-omah. Dan dinikahke mawon. Lah, Ning kula jaluki jaluk apa? mangken dinikahke mantu duwe gawe teng omah kula. Mungkin anak kula. Iya. Kula sing digawe mungkin sing ngragati sampean, sing nampa buahan kula Ora apa-apa. idole Bales. Lah, nuwun sewu. Iya. Perkawis sesambunganipun ingkang putra kalian Tuteja mangke dipun rembak ingkang sae turta kersane boten nilar petung jawi kersanipun bocah-bocah padha tentrem lebadi bebrayan ingkang baken Weda Jangka Jayabaya tumuli wangsul wonten ing asta panjenengan Kanjeng Pangeran ibarat kebo mulih nyang kandange manuk bali nyang kurungane icaling Weda saking Mamenang jarine Mamenang Kisruh dene Weda sampun kondur wonten ing kraton Mamenang kita sami namung saged ndedonga mugi-mugi keluarga kapangeranan keluarga katemenggungan ayem tentrem kalis ing sambikala tumanduk praja Mamenang lestari widodo kalis ing sambikala tumanduk Maja Agung lestari widodo kalis ing sambikala pinanggiya rahayu